isine kang gara-gara. Para penonton tepuk tangan untuk Niken Salindri. Bumi langit gonjang-ganjing para bekang kang pratala lindu ping pitu sahari angap kang jalan idi Awamu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barangane. Akbar, Pak. Ngaku. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nganggo leren sedhela ya nduk anakku limbu. Iya ya mak iya ngestokake dawuh. Heeh. Tak kanthi leren sawetara minangka kanggo unjal ambekan kang sarta ngleremke swasana. Ngono ya mak. Iya ngestokake dawuh. Nduk anakku limbu kepiye mak? Luwih dhisik angka sepisan ayo tak kanthi bebarengan. Iya.
ngunjukake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasayana mangkono ya Mak. Kang wis malembarake ya kuwi wujuding keberkahan kang sarta kenikmatan. Ya, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Ya Mak, ya ngestokake dawuh. Moka tanpa nikmat peparing saka Gusti Allah, aku kang sarta kowe anakku limbuk, bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara pahargyan bengi iki sing kaya mangkene gayenge, sing kaya mangkene regenge no. Wah ya. Iya ngestokake dawuh. Banjur bengi iki mengeti adicara apa, Mak? Iki ngene ya, Nok. Bengi iki pancen ngowah-ngowahi adat saben. Oh ngono, beda dari malam-malam sebelumnya. Ya. Bengi iki ya kuwi adicarane sedekah desa. Oh ngono. Utawa bersih desa. Wujud syukure para warga masyarakat, para pepunden-pepunden warga masyarakat ana ing Kukuban Sumbersana, desa Sumbersana. Kecamatane Lingkong, Kadipaten Nganjuk no. Oh ngono. Luar biasa acara pahargyan pada malam hari ini ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono no. Iya. Mula wis sak pantese, wis sak wajibe aku karo kowe anakku limbuk. Ngaturake panuwun ingkang tanpa upama ya, Nok, mengucapkan terima kasih yang sangat banyak. Pancen bener kaya mangkono. Kunjuk marang sapa wae, Mak? Nuwun inggih ingkang angka setunggal. Ya. Dumateng pepunden kula, Bapak Kepala Desa Sumbersana. Ingkang winengku kinurmatan, pepunden kula Bapak Arif Wijayanto. Bapak Arif Wijayanto selaku dadi kepala desa ya kuwi ingkang nyepeng kendo kencenge ya kuwi ana ing desa Sumbersana. Wo ngono ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Lan ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Kagem ya kuwi sedaya panitia ingkang ikut andil bot repot terselenggaranya pagelaran wayang pada malam hari ini. Oh ngono. Ya yang stokake dawuh. Dan tidak lupa juga ya ngaturake panuwun kang tanpa pepindhan untuk seluruh para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Sumbersana, kang ora bisa ndak sebutake siji mbaka siji, ya. Ingkang sampun paring kapercayan kapitadosan. Oh ya, dumateng kula sak kanca Sanggar Seni Astabrata, awake dhewe bengi iki sing ketiban sampur kinen paring lelipur memberikan hiburan, wayang kulit gelar-gelir gantung gong untuk seluruh warga masyarakat desa Sumbersana. Ngono ya, Mak. Alhamdulillah awake dhewe wis kasembadan sowan ana ing kene. Iya, Larah-larahe piye? Larah-larahe piye kok awake dhewe iso sowan nganti tekan Sumbersana? Nalika udakara sewulan porong wulan kepungkur ya nok durung suwe kok. Ya, nalikane awake dhewe ditembusi karo dusun Jatisari Jatipunggur nek ora kleru. Iya, Jatisari Jatipunggur, kono kae ya wayangane awake dhewe cedhak kan kene. Cedhak. Lah durung nganti wayangan Jatisari Jatipunggur, Sumbersana nyusul. Wo ngono. Lumantar Bapak Kepala Desa kang sarta sedaya panitia, menghubungi pihak Sanggar Seni Astabrata, ing pamrih supayane awake dhewe sak kanca diboyong komplit sowan ana ing kene mengeti bersih desa Sumbersana ana ing taun 2026 iki. Wah, ngono ya, Mak. Ya ngestokake dawuh.
Dadi Jati Punggur Jatisari kae awake dhewe dalange iki nglerek nyang Sumber Sono. Alhamdulillah tambah sedulur. Lagi perdana iki tambah sedulur fa insyaallah tambah rezeki no. Amin amin ya robbal alamin. Luar biasa. Mula ora leren anggonku ngaturake panuwun sing tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak unjuk Bapak Kepala Desa. Ngono ya Mak. Bapak Kepala Desa Bapak Arif Wijayanto. Bapak Arif Wijayanto sumrambahe para panitia ingkang sampun dadi pancatan utawi talangatur. Iya. Awake dhewe iso sowan rene. Iya, Pak Kepala Desa. Pak Kepala Desane isih timur no. Oh, isih enom. Jare celukane Mbah Lurah aku mau sore ndi to Mbah Lurahe jal kaya ngopo? Tinemune jane ya rung pantes diceluk Mbah. Oh, Mbah Lurah, Jek timur, isih timur banget ana. Iya, luar biasa ya, Mak. Apa sing dadi ya kuwi kepenginane para warga masyarakat Sumber Sono anggone nekakne awake dhewe sak kanca Sanggar Seni Astabrata wis disembadani 100% karo Bapak Kepala Desa. Wis disembadani no. Wah, luar biasa. Pancen sumbut, pancen sembodo Bapak Kepala Desa. Anggone nuruti apa sing dadi kekarepane para warga masyarakat. Oh, ngono ya, Mak. Mula aku acung jempol kanggo Bapak Kepala Desa sing jenenge pemimpin ya wis kaya ngene iki no. Oh, kaya Bapak Kepala Desa. Aja nganti pemimpin desa kuwi diibaratkan membeli kucing di dalam karung. Oh, membeli kucing di dalam karung. Sing durung karuan kualitase, sing durung karuan trek rekote. Wo, ning nek Bapak Kepala Desa wis cetha ngeglok kang tanpa warana. Wo, wis orong periode. Wis orong periode njabat ning kene. Alhamdulillah wa syukurillah. Lantaran utawa pancatan Bapak Kepala Desa awake dhewe iso sowan rene. Jodoh tenan no. Jodoh Astabrata karo warga masyarakat ana ing Sumber Sono tak kira wis jodoh. Kok iso ngomongne jodoh? Iya no. Nalikane Bapak Lurah Kang sarta panitia kuwi ngebel nembusi Sanggar Seni Astabrata supaya pimrih main ana ing bengi iki. Kuwi janjane wayangane ora bengi iki. Oh, wayangane ora bengi iki. Wayangane kudune ndek tanggal 29. Oh, tanggal 29. Ning gandeng awake dhewe sak kanca tanggal 29 ya ngayahi kewajiban menghibur ana ing warga masyarakat Bojonegoro kecamatane Gayam. Ya, awake dhewe wis mayang ning Bojonegoro kecamatane Gayam. Satemah rapat meneh Bapak Kepala Desa. Ya. Pengine dalang liyane apa tetep Mas Akbar ning wektune dilih. Oh, ngono. Alhamdulillah jodoh gelem diundur, gelem ngalahi tanggal 31. Oh, ngono ya, Mak. Satemah awake dhewe sembodo sowan sak bergodo kanca-kanca Astabrata sowan rene dadi iki tandani mratelakake awake dhewe sak kanca Astabrata karo warga masyarakat Sumber Sono wis manjing dadi sedulur, wis manjing dadi jodone ya, Mak. Pancen kaya mengkono no. Iya ngestokake dawuh. Pranyata wis dadi agenda rutin tiap tahun kok no. Sumber Sono wayangan. Sumber Sono wayangan ki wis pranyata tinggalane wiwit enom aku no biyen. Iya, nek aku nyadong dawuh, aku apa kuwi manut katerangane Bapak Kepala Desa Kang sarta perangkating desa, ya. Sing asring wayangan ning kene, sing sering nyekel cempurit ning kene kuwi pepundhene awake dhewe senior dalang Nganjuk ya kuwi Pak Joko Suwani almarhum. Oh ngono. Kuwi wis marambah makaping-kaping. Ya, Lah tahun iki atas mupakate para warga masyarakat
awake dhewe sing kewahyon, awake dhewe sing ketiban sampur. Ngono perdana ya lagi sepisan di sowan rene ning apresiasi kang sarta antusiase warga masyarakat Sumbersana patut diacungi jempol. Ngono ya Mak. Alhamdulillah wa syukurillah awake dhewe iso tambah sedulur meneh, kenal karo Bapak Kepala Desa, kenal karo para warga masyarakate. Pancen pranyata kumpak-kumpak warga masyarakat Sumbersana. Sila ketiga dalam Pancasila, persatuan dan kesatuan, kuwi pancen diterapkan, diaplikasikan karo warga masyarakat Sumbersana. Ngono ya Mak. Iya. Guyub rukun, gotong royong, sayek saiko kapti, ya bedaning agama ora dadi gendro, bedaning panemu ora udur padu, bedaning pilihan kang sarta gagasan ora ndadekake bengkerengan. Bersih desa anggone nganakake kabeh bebarengan gotong royong ben terwujud piye carane acarane karep ben lancar. Ngono. Jan wit sore wis rame lho, Nduk. Wit sore wis rame. Ternyuh sing dadi atiku. Ngono. Ing atase awake dhewe lagi sepisan jiki sowan rene kok wit sore apresiasine warga masyarakat kok wis rame. Ternyuh atiku no. Ternyuh. Aku jane mau sempet batin. Pas ternyuh kuwi batin, sempet batin no. Aku ternyuh terharu karo kekompakane para warga masyarakat ing Sumbersana. Aku batin upama durung dilunasi no saking ternyuhku pengen tak balekne kok bayarane. Iya. Ning batin ning wis kadung dilunasi ya ora sida. Iya. Iya Mak ya. Saking ternyuh, saking ternyuhe nggur batin no. Iya. Nek wis kadung dilunasi ya ora sida tetep ditampa. Lah iya, Iya, sing baku jurung pandonga nderek ha memuji. Ngono. Para warga masyarakat ing Laladan utawa Kukuban Sumbersana sak rampunge seluruh rangkaian adicara ya kuwi wujuding bersih desa utawa nyadranan utawa sedekah bumi ngunjukake syukur marang murbaning Gusti kang murbeng dumadi. Seluruh rangkaian adicara muga-muga desa Sumbersana kene dadiya desa sing baldatun, thayyibatun, warapun gofur, gemah ripah loh jinawi, kerta tata raharja, murah sandang kelawan pangan, cina ketok ing kamulyan, tinebihna saka bencana alam. Amin amin Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Amin ya rabbal alamin. Pancen sing dipuji kaya mangkono. Jebul
Sumbersana sing dadi jeneng desane. Sumbersana sing dadi jeneng desane. Oh iya ya. Iki saking senengku no. Saking senengku sowan karo dulur-dulur Sumbersana. Ana tetembungan wong Jawa ngarani asma Kinarya Japa, nama adalah doa. Sumbersana wis tak onceki ternyata ana maknane no. Ngono Sumbersana. Sumbersana momo dionceki 4 suku kata. Sumbersana. Wah, iki. Ngono ya, Mak. Terus upamane dipetani dionceki siji-siji. Dipetani dionceki siji-siji. Oh ya, upamane sing saka su. Oh, saka su. Aja banter-banter sune. Ya. Sumbersana. Su kuwi sukure para warga masyarakat mengadakan agenda rutin tiap tahun ya kuwi bersih desa, tur acarane mesti gelar kelir, gantung gong, acarane mesti wayangan. Oh, kuwi su. Kuwi berkahi ora mung kanggo senimane, ora nggur kanggo dalange, ora nggur kanggo pengrawite, ora nggur kanggo sindene, ning bakul-bakul ya melok kecipratan berkah barokah warga masyarakat Sumbersana sing wis bisa ngadani adicara bersih desa. Wah, ya Sumber. Salate warga masyarakat Sumbersana ora keri no. Agamane kecekel, budayane ya tetep diuri-uri. Agama budaya tetep diuri-uri. Sumbersana. Sing terakhir nata desa ora mung desa secara laire ning batine ya ditata. Ngono. Mulat sarira angrasawani agenda rutin tiap tahun bersih desa kena kinarya sarana. Mulat sarira angrasawani introspeksi diri. Wah iya sing diresiki ora mung laire ning batine ya diresiki. Oh ya Pak Lurah, Pak Panitia, aku kayak tahu pengalaman wayangan ning daerah Blitar nek ora Tulungagung. Aku yo ngene iki, jenenge desa tak werdekne, jenenge desa tak artikan. Ngene iki saking senenge Pak Lurahe ngono ki, langsung nyang dalang lung 3 juta. Kuwi ning Blitar kono. Nek ning kene mbuh. Oh iya. Ya. Romansaku kok dremise metu. Iya, ora nduk menggur minangka gojekan. Lah iya Mak iya ngestokake dawuh. Wong awake dhewe rene wis ora arep-arep apa-apa, sing penting iso tambah seduluran karo warga masyarakat Sumbersana, wis seneng. Wis seneng. Tetep semangat iki dina terakhir. Dina terakhir maksude dina terakhir. Dina terakhir kuwi maksude awake dhewe wingi bermain ning Bagor, Jati Kampir Bagor. Kuwi petang dina ade ora leren no. Wiwit diwiwiti saka Ngawi tanggal 28, 29 jane ning kene ning awake dhewe ning Bojonegoro. Oh ya. Terus wingi ning Jati Kampir Bagor terus bengi iki. Ngono. Senajan awake kaya kesel-kesel kaya ngopo, ning tetep kudu semangat. Kudu tetep semangat. Nek sesuk prei no. Wes sesuk kanca-kanca Astabrata ndang adus ndang keramas. Oh iya, nek dikeki dina prei kuwi dinggo leren, dinggo istirahat. Ngono. Aja dinggo dolan, aja dinggo karaoke. Oh iya. Iya Mak. Sesuk wayahe leren, wayahe adus, wayahe keramas. Hari kelon sedunia. Oh iya. Kelon karo guling maksudnya wong ya urung rabi ya, Nduk. Lah iya, iya ngestokake dawuh. Dadi ambak kesel kaya ngopo ning kanca-kanca karo awake dhewe, kanca-kanca pesinden ora tau sambat. Ambak tanggapan bendina to, sewulanmu puto to, ora bakal sambat. Mergo ora sambate nyapa. Kelingan zaman Covid-19 renek wayangan merongos ning omah. Merongos ning omah. Nggur isi nggur tinguk kiwa tengen ngono tok, ora duwe kegiatan. Maka dari itu, nek wektune kaya ngene iki tetep bersyukur. Kudu tetep bersyukur. Sepi ya bersyukur dinggo leren. Rame ya syukur mergo entuk
rezeki. Wah iya. Alhamdulillah ya. Iki uga disiarkan langsung live streaming via YouTube Asta Brata Media. Wah ya. Channel kanca-kanca awake dhewe. Dadi sing memonitor ora mung penonton kang ana TKP, penonton kang ana lokasi, ya. Nanging uga penonton sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit bengi iki padha mirsani ana ing Asta Brata Media. Wah ya, ya ngestokke dawuh. Sowan komplit no. Ya, awake dhewe Sanggar Seni Asta Brata wayang gamelan son terop. Ayo, sinden-sinden kanca-kanca pengrawit kabeh padha melu. Wo bengi iki. Sindene pengrawite sing nabuh enom-enom mayoritas. Oh enom-enom. Sindene yo ayu-ayu yo mayoritas isih enom-enom. Oh, sinden sing kene jik ruk lupat mo kuwi jik perawan kabeh no. Wah, jik perawan kabeh. Perawan ting-ting. Ya, do diarani perawan do nutupi lambene dhewe-dhewe no. Oh ya. Lah ya, yo alon-alon dipinangkani. Mengko ana tengah-tengah tak suwun Pak Kepala Desa yo kersa minggah ana ing pepanggungan. Oh ya gampang. Ning sak tembang dhisik, ngaturake pesinden dhisik. Sinden-sinden mbak-mbak kang sarta adik-adik waranggana. Oh ya, sapa sing diaturi dhisik? Aku kepengin Mbak Aulia Pangesti karo Mbak Yovika Listiarisma ngadeg berdua dulu. Ngono ya, Mak. Menyapa para warga masyarakat dan mendoakan warga masyarakat Sumbersono yang sudah sembodo ngadani adicara bersih desa. Wah ya. Ayo Mbak Aulia, Mbak Yovika ngadeg sepote coba kaya ngapa to? Celorot. Ngadegmu dibledosi karo mercon lho. Nggih. Jan koyo ludrukan ya, Mas. Kayak ludrukan karya budaya. Sik ben leren sik. Lah kaya apa to ya. Wis ben leren sik. Matine Srimane buaringe karo mercon. Ya. Arep mbanyol kaya apa ora diguyu kowe. Yo, wilujeng dalu selamat malam Mbak Aulia. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam juga Mbak Yovika. Nggih, selamat malam Mas Dalan. Mbak Aulia. Injih. Apakah kabar hari ini sehat? Alhamdulillah sehat sekali. Apakah kabar hari ini baik? Baik sekali. Alhamdulillah. Mbak Yovika. Nggih. Sik ki lho, enek wong ngingut ning guri jane apa to jane? Giya sing sik engko sik. Kayak wong raruh wayang. Mbak Yovika, apakah kabar hari ini sehat? Alhamdulillah sehat walafiat, Mas. Apakah kabar hari ini baik? Baik sekali. Alhamdulillah. Ini sowan di desa Sumbersono. Ayo, luar biasa. Apakah Mbak Aulia senang suasana pada malam hari ini? Sangat senang, Mas. Bagaimana komentar pada malam hari ini? Luar biasa, ini antusias para warga khususnya Sumbersono ini luar biasa, Mas. Full penontonnya. Penontonnya full. Wargane jan anteng, ibu-ibu anteng, kados ningali pengajian ngoten iki lho. Ngono ya? Nggih. Anu ya, do jilbaban kabeh. Nah, nggih. Sing tuwek enom kabeh do anu apa kuwi do ngulumpuk ning kene. Bapak-bapak, ibu-ibu undangan. Mbak Yovika, komentar penonton pada malam hari ini gimana? Rame, Mas. Ayo no, masa kaya ngene sepi. Lagi rame. Nyenengke. Mbak Aulia karo Mbak Yovika. Kalian berdua saya suruh mendoakan. Setelah menyapa mendoakan.
Ayo mendoakan ibaratnya mendoakan nganggo cara apa aku manut. Mendoakan kan kita orang seni ya Mas ya. Orang seni. Iya toh. Kudune iki mendoakan dengan dilantunkan ngono dengan nada-nada. Oh, doa dan nada. Iya, betul sekali. Upamane piye? Maksudnya piye? Doa dan nada iki maksudnya aplikasine piye? Ya di apli sapa? Aplikasikan. Nah, itu tadi toh dalam bentuk tembang. Dalam bentuk tembang. Tembangnya apa? Nadane nopo apa? Religi, Mas. Religi. Jadi sinden ini tetap ngugemi religi ya? Iya betul, ya tetap sholawatan ya tetap nomor 1 ya Mbak ya. Betul sekali. Nadane sholawatan. Iya. Oh, jajal. Upamane sholawatan saut-sautan ngono to? Nggih leres. Jajal iso pengen ngrungokne sik aku jajal. Ditesek nadane sepiro sholawatan pengenmu. Ayo. Sing niki lho Mas. Salatullah salamullah. Ayo rebukan karo keyboard, pengkeyboard apa? Kula ngeri kok. Heeh, Berarti niki ngeri kok. Ya ora usah ngene Pak ya. Jajal, nadane sepiro Mas Tri selawatan? Ayo, dijajal. Saut-sautan ya. Jajal pengen roh sinden-sindene. Ya, semono. Ngerusak. Ya. Sakniki Ane sesuk wis anu no kukutno. Ya. Sarang-sarang nggih Bu, selawatan. Nggih. Nggih. 1 2 Iya. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Iki terus diselani Donga Mas. doa. Nggih. Doane jajal tentang apa materine pengen roh aku jajal. Pengen roh kaya ngapa? Yo. Pak Presiden dibantu Bu Gubernur. Tata rakyat adil lan makmur. Musiknya tipis. Guyub rukun urip sing teratur. Sik, Piye? Kok iso sik lho? sik Mas. Iya. Baleni ne, Pak Presiden yo. Pak Presiden dibantu Bu Gubernur. Lah iya wayahmu kok iso ngenteni apa? Ngenteni wayange kukut. Ayo balene. Yo. Ayo sik tenang. Ya. Anu. Kok lulak. Wong wayahmu lulak-lulak. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Jak maju kudu cepet yo. Pak Presiden dibantu Bu Gubernur. Tata rakyat dimen adil makmur. Guyub rukun urip teratur. Jawa Timur berkah lan sembuluh. Bareng-bareng Pak Ibu, yo. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ceng terus. Bu Gubernur dibantu Pak Bupati. Iya. Kanthi sabar teliti lan gemati. Masuk. Ayo podo bareng memuji Warga sumber sono kathah rejeki. Amin. Yo. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ceng terus. Pak Bupati dibantu Bapak Camat. Cek neh to ki. Ngatur warga lan kabeh masyarakat. Iya. Supaya uripe nikmat. Selamat dunya
pangeran. Ya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Jeng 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 jeng. Cenek iki. Cenek no. Oh, cenek. Ya, terus re. Bapak Camat dibantu Bapak Lurah. Pak Lurah. Dimen warga kabeh padha berkah. Berkah lan barokah. Rezekine tambah kathah. Amin. Yo. Salatullah salamullah Kanan ala kiri. Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Jeng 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 jeng. Cenek iki, cenek. Cenek no. Sik enten iki. Wah, lagi engko ngantek mudin lho iki engko. Mboten. Ora ya. Terus. Bapak Lurah dibantu RT RW. Wah. Rina wengi tansah nyambut gawe. Yen ono bantuan BLT. Sing entuk kok dulure dhewe. Sik. Hop. Iya apa? Sik baleni lirike baleni. Baleni ya. Kok presiden kok gubernur penak kabeh lho. Kok bupati penak kabeh, kok camat penak kabeh, kok mburi ora penak. Dibaleni niki. Baleni sing iki. Pak, alon-alon. Bapak Lurah dibantu RT RW. Rina wengi tansah nyambut gawe. Yen ono bantuan BLT. Sing entuk kok dulure dhewe. Ya Hop. Ora salatullah iki. Sik. Wik iki maksudnya entuk bantuan BLT sing entuk dulure dhewe iki sapa sing mbok critakne? Niku nggen kula mriko, Mas. Oh, nggenmu ngawi. Nggih, nek mriki Boten. aman Mriki mriki. roto. Nggih, Mriki rata nggih. nggih ngoten to, Pak. Lah kok Bu? namung kedik to sing jawab. Oh, wi sing mbok critakne nggonmu. Nggih, kula ngoten. Nek teng mriki padha napa mboten? Oh padha wae ya mbok nek padha aku ora melok-melok. Tapi sing mbok ceritakan kuwi Nggih kula. Desane ya, Bisa nggih Vika. kula mriko ngoten niku. luar biasa. Sholawatan weh ketok religi, ketok keibuan. Siapa nama lengkap Anda siapa tadi? Mbak Aulia, Aulia Pangesti. Mbak Yovika, Ristia Risma. asli dari Sido, Arjo. kamu dari Ngawi. wah ya doanya jadi itu ya Pak Presiden terus gubernur bupati camat lurah itu saling berkesinambungan. Bunga. Nek dhuwur apik tengah apik insyaallah masyarakate ayem tentrem gemah ripah lo jinawi. Amin. Nek dhuwure budak tengahe diubek-ubek tengahe yo dadi penyakit nggih. Nah dadi kudu ada berkesinambungan antara lurah camat bupati gubernur dan Siden. ya saiki wong loro nembang. Ya iki ada sangat banyak sekali permintaan dari para warga masyarakat. Ya. Iki tak selingi maca layang ya, Nok. Nggih. Sugeng dalu Mas Akbar badhe nyuwun gending setunggal lamunan. Angka kalih ninggal katresnan. Ya, saking Bu Jumiati Sumbersono. Ya. Sego tiwul jangane Lombok. Cakep. Mas Akbar Gingsul anake Simbok. Oh ya. Terus ki ampun iki tuku teri ning Jakarta. Aku mung gemati karo Astabrata. Ya, pinter parian wong kene iki. Sugeng dalu bucange kula saking Keru Lembu apa ki? Lembu Tanen. Ya, sugeng pepanggihan malih dalam acara ringgitan ing dalu menika bersih desa Sumbersono. Mugi-mugi dadosa desa kang guyub rukun loh jinawi. Ayang metune gambar mawar delok wayang dalange Ki Akbar ya. Niki kula badhe nyuwun gending titip kangen Kang Sarto Sumanding nggih. Niki enakne dientekne pisan ya, Nduk. Nggih, entekno. Assalamualaikum Bu Cangi, mugi Bu Cangi selalu sehat, ado bilai lan murah rezeki. Niki kula nyuwun gending setunggal damar wulan angka kalih kawin masal.
Ndah rame nih lho kawin Mas Ali. Gending niki kudu dilayani bucange ampun digantos gendingipun mergi sampun dadi kelangenan kula. Gending kula niki kagem Bapak Kelapa Desa, kepala Pak, iso kelapa desa. Lan perangkat desa cekap semanten saking kula warga RT 1. Ya, oh iki akeh ramse iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kenal dari Haji Jabal Termas. Badhe nyuwun gending sriuning gubuk asmara. Yen wonten wedal siap enggah ya wis. Sik, apa? Iki tak kei pilihan dua, ninggal katresnan apa sriuning? Ning dibawani sik. Apa? Ninggal katresnan apa sriuning? Sriuning mawon, Mas. Dibawani ya. Nggih. Karya besar Ki Haji Sukron. Sukron Suwondo. Sing jangkep, Duk. Ya, Mbak Yovika dhisik. Ayo. Putri kang Lestieng warani Mbak Aul Srihaning mustika Mbak Aul kali Mbak Yovika tak sambi maca WhatsApp ya. Nggih. Monitor Mas Dalang saking Pak Waris Sugiono Surabaya. Ya, Terus ki ana saking Dumpil Madiun, penggemar Ki Akbar Salam. Salam kangge Pak Lasiman. Duh, salam kangge Pak Lasiman. Ki ono salam saking Bunda Angel Heaven dari Hong Kong. Hong Kong juga memonitor Desa Sumbersono malam ini. Request minta memanik Mbak Aul yang nembang. Oke, nanti dipinangkani. Terus ki ono meneh. Alon-alon. Asmara Santo Madiun monitor Mas Dalang Akbar. Oh ya, lumantar YouTube. Terus ki sugeng dalu Mas Akbar derek mirsani saking Jabrik FMA. Semoga pagelaran lancar dan sukses, nyuwun langgam sesideman. Matur nuwun. Ya, nggo liyane diwaca karo mlaku. Ayo, Mbak Yop. Labuh tresno prapteng Mbak Haul tak perangkeng bojone karo Mbak Yovika bebelo wirat moyo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Akbar sarjana seni lan kru Astabrata. Sehat-sehat sukses selalu antuk ridho lan keberkahanipun pangeran. Nyuwun gending iki ninggal katresnan. Kula aturake sedaya pamirsa hanenggani lumantar Astabrata Media. Saking kula Pak Lasiman. Lagi wonge lagi metu. Iya. Atur nuwun. Sik kurang siji iki mau dineh ya. Oh lagi. Dalu menika menawi saged kula nyuwun lagu Tatu. Oh ya, nyuwun swantenipun Mbak Yovika duet kali Mbak Birgita. Matur nuwun saderengipun. Kula saking Pak Oka Wibowo. Ya, Ajeng tan wurung Sri Huning terakhir bareng. Yo, 1 2 3. Ya.
dadi kusuh maning bangsa. Ya, diaturake langgame Sriuning Mustika Tuban niki mau permintaan. Bawa sak langgame, diaturake langsung kemawon buka celuk Mbak Yovika Rien. Ayo, dados. Sriuning Mustika Tuban labut tresna wil sapaya pati marang Raden Wiratmaya kangus prasaja anandur brangti Srihuning datan grahita kang rinipta kadange pribadi Wiratmaya putranira Suralame Adipati Tuban Srihuning putraning api wangsa bakti nalikaning uni ngapemaning madyalaga perang tanding lawan minang Ana meneh. Salam Mas Akbar niki nggih nyuwun sugeng dalu request ninggal katresnan. Wo ngono. Ya mengko dipinangkane. Yuk dilanjut. katresnane Wiratmaya tinampi ning rara Srihuning senadyan wekasanira prapteng lampun Yo. alapun Hey. yo Yo. Hoi. sabaya pati marang Raden Wiratmaya samus prasaja anandur brangti Yo. Ya sik kita aturake penonton-penonton sing mau monitor lumantar channel YouTube Astabrata Media wabil khusus
dulur-dulur, kanca-kanca, pepunden-pepunden FMA. Fan Militan Astabrata. Jenenggani ya termasuk Bunda Angel Heaven dari Hong Kong, Pak Suhardi, Pak Sunardi dan lain sebagainya kanca-kanca FMA. Kula aturaken sriuning menika kagemo jampi saya tombo kesel. Yuk ditutuke bareng-bareng ya. Terima kasih luar biasa. Wis diaturake permintaane Sriuning Mustika Tuban. Iki saka Bapak Haji Jabal Termas. Pamundhutane Sriuning Mustika Tuban. Wis diaturake Mbak Yuku ya kuwi Mbak Aulia Pangesti kang sarta Mbak Yovika Listiarisma. Ngono ya Mak. Sinden berdua tadi podo-podo sarjana senine no. Ngono. Dadi untuk para-para generasi penerus seniman, baik sing arep belajar sinden utawa pengrawit utawa munggahe nyang dalang, aja isin dadi seniman. Ngono. Merga cok kadangkala seniman kuwi rada dipandang sebelah mata ning kenyataane pada kemajuan zaman ana ing zaman Ripelungguhan iki seniman-seniman kuwi ya dhuwur-dhuwur sing dadi pendidikane ngono minimal sarjana seni ngono wong tekan seni wae iso nguripi iso dienggo tuku apa-apa kok Nduk ngono ya Mak yen ditelateni tenan yen dipelajari tenan yen ambyur totalitas tenan nang dunia seni iya ya Mak ya ngestokake dawuh dibacotke sadurunge melanjutkan tetembangan bersama mbak-mbak kang serta adik-adik pesinden aku luwih dhisik kepengin Bapak Kepala Desa diaturi minggah ana ing pepanggungan Bapak Kepala Desa Bapak Kepala Desa Pak Arif Wijayanto selaku Kepala Desa Sumbersono kene no ngono monggo Pak mboten ngirangi araos kurmat kula dhateng panjenengan monggo minggah wonten ing sasana budaya Pak Arif Wijayanto. Monggo sepote ketop ranca. Duduk. Wilujeng dalu Bapak Kepala Desa. Selamat malam Mas Dalang. Pak Arif Wijayanto nggih. Nggih leres. Kados pundi wayangan pada malam hari ini bagaimana suasananya para penonton dan antusiasnya masyarakat panjenengan wonten ing Sumbersono, Pak? Alhamdulillahirabbil alamin. Niki wong ngeten Pak Dalang. Kados pundi? Napa niku penonton sanjange ngeten. Sanjange pripun? Sanjange kula tak ngrungokne, Pak. Layakne penak wong regane larang. Wonten terus e. Iya. Pripun kira-kira kena dibaleni ora, Pak? Insyaallah saged. Insyaallah nggih. Nggih. Tahun depan 2017 dalange tetep napa ganti? Tetep napa ganti? Pripun? Sepote ketop ranca sekso. Pun disekseni gamelan kula gamelan Kyai Puspa Lulut, Pak. Nggih. Niki pun disekseni gamelan Kyai Puspa Lulut. Nek taun ngajeng kok dalange ganti nek enten napa-napa Sumbersono kula mboten melu tanggung jawab lho nggih. Wah. Medeni Pak Dalang. Mboten tetep Kali niku ngeten Pak Dalang. Apa niku terus mbak-mbak niku wau ngeten. Mbah nggih pripun? Mbak Niken kok mboten derek ngoten. Terus pripun Pak Dalang? Terus kok wonten sing napa niku infone putus ngoten lho.
Gini Pak ya. Nggih, pripun? Cobi jenengan ceritakan tentang warga Sumbersono. Wah, iki lurah madeg dagelan lho iki. Nggih. Mangke ngeten Pak Dalang, kersane mboten dados fitnah ngoten. Oh, leres. Apa adanya. Karena fitnah lebih kejam daripada membunuh. Nggih, leres niku. Sami kados BLT wau, sedaya niku kedah dijelaskan tentang oh nggih. Jovika oleh tanggung jawab lho kamu. Kok iso? Oh, cerita kono. Niku ngene desane sinden kula, Pak, mboten mriki. Mawon, mangke mboten usah disawer. Wah. Ora guyon lho, Dok. Gini, Pak, napa sing jenengan tangletaken menapa wau? Babakan nggih, terus pun putus ngoten lho. hubungan manusia hidup di alam dunia itu ada dua, Pak. Hablum minallah dan hablum minanas. Ya. Wah, kados Pak Mudin jenengan. Lho nggih. Hablum minallah itu hubungan manusia kepada Tuhan, gitu. Manut keagamaannya atau kepercayaannya masing-masing. Lah hablum minanas itu hubungannya manusia dengan manusia. Kaya kula kalih sinden-sinden, kula kalih pengerawit-pengerawit, kula kalih wong sing jeneng sebut mau. Nggih. Niku semuanya itu harus baik, Pak. Harus baik. Nggih, jadi pun ngaten jawabannya ngaten tok. Oh, ngaten. Nggih. Jawabannya mboten mboten penak ngoten lho, mboten pas. Sakniki penak sing gantung-gantung ngoten niku. Oh nggih, nggih. Jelekan niku waduh. Pripun? Puas nggih warga masyarakat? Alhamdulillah puas. Panitia perangkat desa puas doyan napa mboten? Pripun Bapak Ibu perangkat puas napa mboten? Lho, puas Pak Dalang. Alhamdulillah. Ya, niku lho. Pripun? Regane Kengken nyuda. nyuda. Ngaten, Pak. Kula lunas nggih mboten saged disuda. Nggih, saged jane nek untuk tahun depan maksudnya Pak Panitia. Oh, ngoten. Nggih, nek tahun depan niku regane disuda kula saged, tapi nggih sindene mung kalih. Para pengerawite telu, wayange ora kulit, wayange kok kayu ngoten niku, Pak. No. Kados ten palen ngoten niku. Sudah kula sudah 3 juta nggih. Oke. Kados pundi, Pak? Badhe napa nembang napa-napa? Mboten saged nyanyi. Request mawon. Gini loh Pak Lurah. Nggih. Hukum panggung itu ada 2. Nggih. Nggih. Siji nembang, nek ora iso nembang nyawer. Lah, mending nyawer mawon. Oh nyawer, nggih. Nek niku wau 2 bidadari yang nembang tadi itu karakternya halus-halus. Keibuan dan sabar. Lah, ini Pak Lurah arepe tak gandengke karo sinden yang karakternya berbeda. Dari 2 bidadari tadi. Nak ten panggung nggih ndredeg kula nak digandengne. Oh, mboten napa-napa. Kalau panggung itu untuk umum, Pak. Untuk umum. Heeh. Kula gandengke Mbak Denko. Mbak Denko sampak songo. Mbak Denko jumeneng. Wah. Yo. Bae. Iki sinden kok gali jane. Lah nggih sindene kok kados ajenge nyamboyo. Nggih lho. Ngeten ne. Niku ngendhek gamelan niku lho. Ngendhek gamelan Kyai Puspa Lulut. Gamelan mboten tak budi-budi kok dindek wong nggih kedhewe iki ngeten mriki nggih to. Maksudnya sampak ini wae lho Pak dindek. Oh ngoten nggih. Nggih, jenengan kok kaya ngejak padu to karo aku, Pak. Iki sing duwe gawe kok iso dikejak padu lho. Mboten padu lah niki wae dikerjani kalih Pak Dalang kan munggah. Oh kan munggah niki berarti jenengan merasa dikerjani. Jenengan gak seneng ngadeg karo aku. Piye, Pak? Gak seneng kok sampean karo aku? Anu, Pak. Gak seneng gak sampean karo aku? Pak. Anu nggih. Pak Lurah. Maklum ngaten nggih. Apa? Kersane mawon. Apa kon ngomong nang, Pak? Ngene iki pinter maksudnya sinden pinter ayu. Kok ngene. Apa request napa ditangleti Pak Lurah? Request apa, Pak? Belum. Umpami lagu religi ngono pripun? Religi ki sing pripun maupun religi kok, Pak? Liyane, Pak. Nggih pun dangdut mawon. Dangdut. Heeh. Dangdut gak penak Pak Yahen iki, aja dangdutan. Kenapa? Dut sampean ngono apa? Umpamane liyane Pak, liyane religi, liyane dangdut napa Pak Lurah kira-kira? Genre lain jenengan sebutaken bebas mawon. Kersane mboten ngantuk sing penting rame ngoten mawon dangdut sing ngetren sakniki. Kok dangdut meneh to, Pak? Sampean ngejak padu to, Pak Karang? Kok religi mau dangdut mau campur sari ya Ngeten mau. mawon terserah jenengan. Oh, terserah. Oke nek terserah 500, Pak. Lho
Ngatus sedaya tapi nggih. Iya. Napa permintaane napa Pak Lurah niki Monggo, terserah jenengan. niki saged sedaya Pak. Saged sedaya Pak kula. Termasuk- Salto nggih saged. Saged nggih. Salto saged. Oh nggih. Lah dikangen Oh praktek tak nggih. diacok cangkeme dhewe. Apa nek Prahman kok karo Pak Lurah lho Mas aku. Napa permintaane? Heeh. Monggo manut jenengan. Jare Jenengan. dangdut iki Pak Lurah ngersane campur sari si dangdut. Ya, Nek ngoten. sebenarnya Kersane mangke sing mbah-mbah mboten ngantuk ngoten. Nggih. Sing nom-nom. Sing nom-nom. Lho Lho sing Mbah nom-nom nggih betah melek injing wau pun. Mbah yo dangdut seneng tapi Mbah dangdut Heeh, seneng. tapi jegete sekarang ngene ndak. Kok persis Mas? Apa ki dangdute napa wis sing bermusik mah, sing anu berpacu dalam melodi anu Mbak Denko, apa? Mbak Denko nggih. Mbak Denko asmane. Kok kados mereke susu. Lho. Niku genten susune, Pak. Lho. Bakul susu, Pak. Bakul susu kula. Mboten disade Pak Dalang. Susu gandul-gandul niku lho, Pak. Tambah parah niku. Anu mangke. sasetan. Oh, sasetan Samper, digandulne. Sasetan wis Pun digandulne. monggo mawon. Disampir nih. Pak Lurah puasrah ambek aku. Jan aku kok seneng ngene iki, Pak. Derek kula Pak mantuk, Pak. Hei! Aku kene iki malih pekewuh lho nek arep tahun ngarep rene neh ngono iso. Lah nyapa kok bekewo? Lah apa nek Pak Lurah kok diperkosa ning panggung lho. Ora merkosa. Ini mesti merkosa omongan. Sing merkosa dudu aku. Weh, gayane. Napa niki ayo apa ninggal katresnan ya boleh. Heeh. Nggih. Pripun, Pak? Den. Ibu ngersane lagu napa-napa niki monggo. Ninggal katresnan. Tinggal katresnan. Voting, Nggih, digarap napa, Pak? Digarap napa? Jaranan, tayub, disko, dangdut. Heeh. Campur-campur nggih jaranan nggih disko nggih dangdut. Ngoten. nggih. Jenengan beksa nggih, Pak? Nggih. Jaran, Pak. Nggih pun kula to nggih. Pak Kepala Desa mau nek karo Pak Wakil Bupati warga masyarakatnya menghormati mosok mbok kon juaran lho. Lho lah tak kira koyo dagelan lho, Mas. Betul. Ninggal katresnan wis campur-campur ya. Nggih. Jaranan pertama ya kena, engko kedua dangdut ya kena. Nggih, kula kiambakan iki jaran. Kudune nek kancane nek jaran, Mas. Lho, ya karo Pak Lurah to. Oh, karo Pak Lurah. Kok kalih kula to? Ya maksudnya karo joget tipis-tipis. Joget tipis-tipis. Kalih panitia mawon ngoten lho nggih. Oh nggih. Pak Lurah request tok terus nyawer, Mas. Nggih, kula matur nyawer terus mangke Tak mudhun entosi Pak, sawere Pak, dereng muni nek dereng disawer. Wes. Sian terus. Ayo Pak, duitnya entekno, Pak. Paringe sing sepuh. Oh ya paling sing sepuh. Nggih. Lah kula pundi, Pak? Lah niki Pak Dalang. Lho kula mboten sinen-sinen mawon. Oh, nggih pun mlebet kas. Ya. Pak Dalang Nggih. saged mudhun nggih. Lho, nganu no sing Ajenge jaran. nggih panitia no sapa sing jaran kudu enek kancane no. Heeh. Lah niku mangke panitiane napa saged jaran? Lho iya. Nggih Pak, nenggane teng mriki mawon mboten napa-napa. Pokoke mboten usah medun sik. Engko jenengan komentari jogete Mbak Denko kados ki pundi. Amit mriki nggih. Mboten Anu napa-napa. Pak Modin jaran mboten, Pak? Nggih saged jaran niku. Den, Pak Modin. Anu cek tuku fanbu. Oh dit. Yo, ayo dadekke cok. Ninggal katresnan. Coba kayak apa? Ya. Hey. Wow. Oh. Hey. Yo. Ayo Pak Denny. Iyo. Iyo. Awas. Hey. Ulane metu. Oke. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu
tenan ya Mas ya. Pak Lurah. Tak suwun rino lali oh ya. Mugi-mugi Gusti Oke. Pak Lurah. Alah penake. Penak ora badanku. Asih. Alah piyong alah. Oh. Mas ya. Alah. Pak Lurah ndi Pak Lurah? Ning kene lho, ning kene lho. Wong ero ngalih kok. Lah niku kok dereng salto. Lho, mati aku. Piye? Nek salto piye? Hitungane piye Mbak Denko? Aku kon salto, Mas. Heeh. Terus piye? Anu 300, Pak. 300. Nggih, larang nek 300 Kok niku. salto Pak aku kok. Menek terus ceblokne ndas sisik. Ujane sinden mau bunuh diri. Lah wong sinden cantik ngene kok kon salto to, Pak? Boten namung guyon mawon. Namung guyon. Pun dilanjut malih. Iya. Oh iya. Dilanjut ya, Pak ya. Piye Pak ki mau Pak? Jarane penak napa mboten, Pak? Jarane penak ora Pak Lurah? Jarane nggih Pak penak. Lurah. Penak niku jarane. Kepenak jarane. Nggih. Oh sampean mau numpak to, Pak? Maksudnya merasakan jogetan panjenengan. Oh, iya. Merasakan lagunya ngoten. Ya. Numpak lak nopo niku mangke lak Jaran, ngabrak lindu. jaran Pak, jaran. Yuk lanjut sih kaya ngopo. Terus keke. Terus nih. Terus ke mboten Pak, Bu. Terus nih. Ya. Nyauri berarti melek. Melek no. Yo. Tak suwene nola. Sumber sono bergoyang.
Hup. Dadi tenan ki engko. Niku saking semangate sowan sumber sono, Pak. Lah nggih Pak Dalang nek dadi sing gambuhi mboten wonten. Oh sing gambuhi mboten enten nggih. Lah mudin, Pak. Oh, saged. Den, kene Den. Asaku kok telaske, Mbak. Yo. Tak apa ki mau kok tak. Aja dibawa Lah nyapa kok gak oleh tepuk tangan? Jangan. Kok gak oleh tepuk tangan nyapa? Gak enak sing tepuk tangan kok, Mas. Lah mbok larang. Enak, Mas. Matur nuwun Mbak Denko. Sampun, Pak. Sampun. Pun marem kalih kula. Sampun. Oke, pun, Pak. Dadah. Pripun Pak Dalang saged mudhun nggih. Nggih, monggo dherekaken. Matur suwun sanget. Matur suwun. Mbok menawi wonten sepatah-sepatah mboten pesan untuk masyarakat. Heeh. Menawi wonten di sisan Tidak malih, kula nyampekne matur suwun sangat dumateng sedaya warga masyarakat Sumbersono. Nggih. Sehingga kegiatan sedekah desa bisa berjalan dengan lancar. Amin. Pada malam hari ini. Sepindah malih matur suwun sangat mugi-mugi sedaya amal panjenengan berupa materi, non materi atau pikiran mugi-mugi mangke dibales oleh Allah Subhanahu wa taala dengan balasan yang berlipat ganda dan kebaikan. Amin. Mawon Ya, matur amin. suwun sangat. Dikurmati nganggo ketoprakan kanca-kanca Pak Lurah mandhap saking manggung. Ya, Druk. Monggo dherekaken, Pak. Pak Birgita Ayustiani langsung jumeneng, Mbak. Druk. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Birgita Ayu Setiani. Nggih, selamat malam Pak Dalang. Nggih, luar biasa. Tidak ada sebulan yang lalu di Jatisari, Jatipunggur, Lengkong sini juga sama jenengan. Ya. Ini dekatnya ini. Oh, cedeke Pak. Oh, dekat nih sama Sumbersono Lengkong. Sampian bisa hadir lagi untuk menghibur warga masyarakat Sumbersono Lengkong, Mbak Birgita. Nggih, kula nggih tak klarifikasi Pak terhadap penonton. Ngapunten penonton YouTube kok Mbak Birgita nderek Pak Dalang Akbar terus. Soalnya bos kula menggah kaji, Pak. Oh iya. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa ora perlu suruh kabeh do memaklumi. Loh kan ya berarti didongakne semoga menjadi haji yang mabrur. Iya. Pak. Aku ya haji lho, Nduk aku. Apa haji apa? Hajiret. Ya jelas ngono kuwi sampai mergo pacarmu kokean, Pak. Astagfirullahaladzim. Lho. Kok pacare kakean iki gimana lho panjenengan? Lho sik to, Pak. Jenengan iki anu
pendukung kula niki ibu-ibu nggih, Pak. Teng YouTube kalih sindan iki, teng YouTube bidane nek kalih sindan iki, teng TikTok kalih sindan iki jane pacarmu sing ndi, Pak? Mbak Bir kita. Gini ya. Iya. Aku gandeng sinden A, gandeng sinden B, gandeng sinden C. Iya. Kuwi hanya murni untuk menghibur para penonton. Dadi karo sinden A, karo sinden B, karo sinden C, kuwi jane ya ora enek hubungan apa-apa, ning murni di atas panggung untuk menghibur para warga masyarakat. Tenane. Tenan no. Tenane engko ning mburi metu bareng, foto bareng ngono kuwi. Ora Mbak Bir boten. Semua itu yang diprioritaskan adalah untuk menghibur para warga masyarakat. Leres guys, derek? Nggih. Nah, ngono. Tapi nganu Pak, kula niku menyarankan jenengan nggih. Wah, lagi lho, enek sinden menyarankan dalang ya lagi iki. Lho kan saya kan sebagai teman seangkatan jenengan gitu. Betul sekali. Jadi anu Pak, lek jenengan niku lek golek jodoh kuwi kudu pertama kudu galak, sing kedua kuwi kudu tetek atine, Pak. Kok iso bojone Mas Akbar sok siji kudu galak, Ya, loro iya. kudu tetek. Lah saiki lek saya duwe bojo bagus utawa kados jenengan sakniki. Mangke nek misale sindane cantik-cantik niki ning mburi terus di anan kali sinden-sinden piye, Pak? Ya kudu galak, Pak. Dadi kudu oposite kudu nyelatu karo Mas Akbar ngono. Ya iya no, kudu dikonokne. Nek gak ngono ya nakal dalang. Mboten, kula mboten nakal. Kula niku nggih Mbak Bir kita nggih. Ngene iki yo nggur ning panggung tok. Mosok. Ning ngisor panggung kula ku njejeri wong wedok ngono keringetku wis sak grontol-grontol. Ya Allah, mosok to, Pak? Tenan niku estu niku. Oh, mula Tenane lho, disekseni teng mriki lho. Wis sakseni no marga masyarakat Sumbersono no kok iso. Kok enek kabar sesuk dalang akbar karo sinden iki. Wo. Nyapa? Ya gak apa-apa. Tak kira ada apa. Ayo, saiki sing anu, Nduk. Sing musik-musik ya. Oke. Ada lamunan, ana titip kangen iki lho awas. Lamunan. Wis milih ndi? Apa liyane ora apa-apa wis. Manut sing musik wae, heeh. Iya wis, lamunan aja. Oke, lamunan ya. Ngeleng-ngeleng ya, Pak. Yo, heeh. Lah sawerane ndi, Pak? Sawerane iki diklumpukne sik. Lho, Pak Lurah mengawer jenengan kok gak nyawer? Lho, Pak Lurah nak sing duwe gawe to. Lho, tapi kan sampean ngongkon kula nyanyi, berarti ya kudu nyawer no. Lho, Iki dikelompokne tinggi sepa para pengrawit iki lho, Pak. Kan hari libur. oh hari libur. Tiga liburan ya. Sesuk sampean apa ya prei tanggapan? Libur, Pak. Oh libur. Tinggal leren lho ya. Iya, Pak. Jodolan ya Mas aku. Cik ngomong lele. Iya. Ya lamunan dadekke Mbak Bir. Ya, Yo. Makasih Mbak Bir kita. Lamunan sampun dipun aturaken. Heeh. Sak tembang meneh. Ya, Mbak Retno. Ayo jumeneng, Mbak. Heeh. Coba sepote co. Heeh. Kaya ngopo? Dados. Hey. Awas. Selamat malam Mbak Retno. Selamat malam. Terakhir rasane dibalekne teng gamelan Mbak Retno. Anjir. Ada permintaan lumantar nuwun inggih menika dirangkum paling terbanyak ana ing sing WA kang sarta sing memantau lumantar YouTube tembange Gubuk Asmara. Anjir. Siap nggih? Nggih. Langsung didamel mawon anu Mas Arya seragenan. Men ra kendu. Dibalekke rasane nyang gamelan. Monggo Mbak Retno Gubuk Asmara. Ndong-ndong ngono sik ya. Yo. Ya Pika. Apa artinya? Ya. Oh ya. Ayo, salah satu.
lobang tubuh. Bukan yang itu, tapi Maria Pusuami. Nakasih kena saya, geng Veronica dulu. Dia mama suka laki-laki, bisa bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Yo. Iya. Oh. Hey. Sono bergoyang. Ku
Retno. Ya. Catatan sakroning Ya, matur nuwun Mbak Retno. Heeh. Nduk, piye? Kripik gedang, kripik telo, sithik edang, watone rata. Wong ngono ya, Mak. Perkara lelagon kang sarta gegojekan mangko disambung ana ing season 2 patete 9 gara-gara. Wong ngono. 3L dalam pagelaran wayang harus tercakup. Wong ngono. Lakon, lagon, lucon. Oh ya, Sing baku cawe sesaji kang sinuwun. Nutuke lakone Wahyu Gada Inten. Muga-muga lakon bengi iki bisa kanggo sarana angsar kabecikan, angsar kanentreman satemah warga Sumbersana antuk anugraha saka Gusti ingkang Maha Nasa. Tak derekke, Mak.